Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi neng channel Lela Limantan TV. Anak kos, anak rantelos. Iki proses blender bumbu iki mentangine rada awanen mergo ya. Wingi cedhek ngecoti rada grimis-grimis ning awak rada piye-piye ngono lho. Jadi cuma berkah dino ini aku arko ngoseng kacang karo tahu karo takain mie bumbunya tak blender terus mari ngono karo bedok-bedok wis ini proses ngaruh lho rong dagang rong karunan. Alhamdulillah blender soko Mbak LS bermanfaat, bawang karo lombok kong kiriman kok Kediri bermanfaat kanggo masak dene iki. Sangat bermanfaat pol. Jadi meskipun kita itu ekonomi itu masih maksudnya meskipun kita tuh urung sugih, urung kaya kok rapi amat ya. Ojo lali sedekah sithik-sithik sak mampune. Rasa dipeksa sak kuate. Yo bumbune sing tak blender engko tak guang solos mari ngono terus dimasak. Aja lali sedekah ben kowe mulya sukses donya akhirat dadi wong aja pelit deng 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 deng. Mbak. Halo guys, ini proses goreng kacang, goreng kacang. Tempe. Kanggo dioseng karo kacang karo tahu nggo sidone. Langsung rong kompor. Iki rong kompor, tapi iki gase meng wis pindah. Wis tak pindah iki gase Mbak Rini, gase nggone dhewe. Manyile kompore. Halo guys. Goreng tempe iki kok menune oseng godhog diuncai resi adang brung ngono kuwi menune saiki ganti endok menune endok kedek jos tenang ngono guys iki bumbune tak blender sing mau wis tak kaya rempah-rempah iki enek tumbar, enek miri, enek tomat, enek laos, lombok, bawang brambang, micin, roiko, uyah, gula. Kok karek nambahi kecap. Ngono guys, bumbune akeh, tomate tak kaya loro nek gak telu. Ben tambah bleber. Ini berkah bumbu kok Kediri alhamdulillah ya Allah. Mbak berkah-berkah. Untuk lombok dan lain sebagainya bawang wis tak nggo masak kecap sawi khas Kediri mbake berkah nggih engko tak nggo masak cuma berkah jos rada kuru ya wis kok limin hurung gung jado cik pol semangat buat teman-teman yang sekarang gendut pengen kurus sering dibully karena gemuk semangat tunjukkan kalau kita tuh bisa slimming sekurus oke terus syuting langsung rong kau apa sini? Rong dandang, milik ini bu kos, bu suma, ya. Kung 5 menit jelas sih kos, mana man kau resi? Resi om sore resi lu, mana itu resi? Kau kopong kau raiku gimana? Nanti pas ngaruh ni sore mesti gosong wong ngaruh, saiti lu, rapopo. Kita dandang ibu kosku, tuh mesti nganggu alat-alat kok ngoseng yang nganggu aja nih mbak kosku
karena iki entange mbok kosku. Los karo mbok kosku sing ngene. Kok mboke dhewe. Yo, wis ah. A few moments later. Halo guys, iki langsung lanjut ngoseng kacangi karo iki meng tak kei wortel bareng lho. Cedak ketok lagi. Ketok. Lho iki bumbune melimpah guys. Tambahi godhong jeruk, tambahi godhong jeruk loro. Godhong jeruk. Godhong salam. Godhong salam. Pokoknya kayak masane wong pladen. Iya iki. Anjane. Kok masak wong pladen iki. Ngene iki. Wong akeh banget. Langsung lanjut iki ne di lebokno. Astu. Kita masukkan tehnya sama tempenya, ada tahu. Wagung. Wah, kayak gitu. Wah, kayak guys. Karena ini nanti bikin 50 porsi. Bismillah. Dhisik saurungi dikenal wong kuate 15 20. Mentok 20. Selawe 30 tahun. Alhamdulillah saiki terus nek dhisik kan menune saenake. Saenake nduk dadar. Nduk dadare dirisih cuwilik-cilik dindum piye carane. Penting ikhlas. Penting ikhlas. Ikhlas iki sing penting. Alhamdulillah saiki wis iso nduk bunder sitok-sitok. Akeh juga saiki peningkatan iso mundhak 50 iki suwenenge ra karo-karuan, guys. Alhamdulillah. Soalnya nek akeh-akeh yo tenaga iki. Bareng. Kuwate sak menung. Alhamdulillah disyukuri. Asline dhisik pengene nek seumpamae nyapa kadang disoteng ngene iki yo nggo kenangan yo dhisik nomi tau nganu. Iya. Tahu iki tahu kui tapi di sisi lain yo nggo syuting yo nggo golek duit ta yo pengen sukses ning YouTube bareng. Heeh. Kamu rapi tah kene wong ora duwe pengen sukses. Ana wong ora duwe sing pengen sukses. Terus yo tujuane liyane bareng ben apa? Ben wong-wong ki do ngingeti ben doroh ki lho. Cah kos-kosan iki jek nganue semangat nganu ben liyane yo inspirasi. Tapi terbukti lho guys. Saiki si tok loro wong kene yo alhamdulillah enek sing ikut membantu melu-melu lho. Ndek iki kae enek Mbak A melu kaya purun beras mimine jek sitok wi rong tak masak. Terus ki mengaku tuku ndok gone Mbak E. Warunge Mbak E lan ndoke ndek entek gur karek sisa telung prapat. Iya to, tok mari ngono wae tekok diwasak dhewe to, Dik. Ora Mbak iki anu tanggo Jumat berkah orang ngono. Lah ukrek bonjo-bonjo sak menembane nek kacang rene ngene iki ya mbok masak dhewe. Iya Mbak tak masak dhewe. Pokoknya ya tekok ngono to mari ngono. Semoga pas tuku banyu ki mong Mbak melu ngekei beras kuwi tapi wong tak masak wong posisi wis kadung adang aku. Dinggo sesuk-sesuk nek. Saidek-saidek penting pas. Jadi yo seneng tujuannya dia adalah yo ya sidak akan mulai enak wong sing nganu yo melu-melu respect melu-melu enak wong sing cuma berkah alhamdulillah saya so, akan wong sing nganu cuma berkah berbuat kebaikan jadi kecap barang yo teko iya songko family kediri family berwarna skaber kediri. Kendoke ono kae kopong. Yup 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 yup. Mayoh. Limpah. Kak main tuh gimana rasanya? Tenan.
korupane bro. Ya wis kuwetok koyo bumbu platin tenan. Mantap surantap. Ini kalau jere Pak Kancil bumbu penuh cita. Bumbu sarange yo. Bumbu penuh cinta. Maaf ya, Ma. Aku cuma bisa masak oseng kacang. Soalnya kerjaan sepi, Ma. Kampu ya, Ma. Kencana, kencana. Kampu ya, Ma. Sampai purun toh, Ma oseng kacang karo tahu. Oh, sudi aku, Mas. Aku mau masak oseng kacang. Aku nek kaya, Ma. Aku mau, Mas. Allah. Ya Allah, Dek. Enak iki lho, Dek. Iki kerjaan lagi sepi. Musimnya pandemi, Dek, kok ngene. Aku gak urus, Mas. Aku mau nek daging kadal, aku mau Mas, aku jenengku daging kadal. Aku senengku daging kadal, Mas. Aku mau sing sing tahu, aku mau gak level. Ya Allah, Dek. Terima, Dek. Katol purun, katol. Atur purun atak combor pemben melembung. Melimpah guys. Segone mateng ndoke kemeng ya wis karep nceki. Ndoke tak sengaja tak ge putih anae. Tak ge netral ndoke. Putih resik bersih tanpa noda. Karek enteni tanek. Duh, kita apa kau ngomong sayang? Kau tak? Jelas. Jelas. Incep dulu, incep, incep. Nampul. Delicious, nice. Of course, dari effort dari teman terus. Effort nak cari Tarjuna. Effortnya dapat, isi DT-nya dapat, main court-nya dapat, mandenya dapat, mandenya dapat, kangkang mikang cekangkang terkam juga dapat semua. Itu teplonoi tapi gak apa-apa saya dia jadi beline we sampun pun pun bu mana-mana nice now man and me mantap bu surandul endul sumrindul indul hendul bu tempe tahu kacang kacangnya masih kukok so aku malah seneng nek nutuk kriak-kriak ini kayak bumbu pelatihan bu piye tuh ki dandang ya mas ane ya jerite gitu. Jadi itu kayak ngangkang di kangkang di kang. Astagfirullah di kelak satu lama cuma nunggu saja. Sama coba abu. Kibu kosku guys bu Sumaya. Cantik cantik cantik. Mantul. Kemeriak kemeriak. Jadi ndoke dicemplung ngono pisan lho. Apa? Ndoke gak. Ajur. Ajur. Ndoke ben putih netral dhek. Dhek ora ngalor, ora ngidul wong resik bayi lahir.
suci yang tidak ada. Terima kasih desa. Supportnya buat semua family huru-hara, scraper, rantau online yang ada di Indonesia atau di luar negeri. Thank you. Terima kasih banyak supportnya, dukungannya sama Lali Mantan TV. Terima kasih saran-sarannya semuanya, makasih banyak. Pokok buat semua Mas Adipos keluarga, tim semua, makasih banyak. Orang tua Pak Kancil, halo, anakmu lagi berjuang karo anakmu si Toe cemoke dan kene berjuang, dongakno lancar terus yo, sukses terus karo Butini nganjuk, dongakno ki anake ning kene sukses terus lancar, amin, diparingi rezeki lancar dan YouTube gede, amin, ben dan iso mbangun omah ngumprohne wong tuwa. Ngumprohne rondo-rondo, bismillah yo guys, guys berkah barokah, bismillahirrahmanirrahim. Jadi tuh sedekah itu kita enggak perlu nunggu kaya raya seperti Rabi Ahmad dan Pak Imbo. Dari sejak dini menanamkan diri piye carane awake dhewe kudu iso. Delalah saiki yo sithik-sithik akeh sing ngikuti, alhamdulillah. Birrobil alamin, wis ngono ae. Sedangkan kalau dari kode dari pasangannya memiliki kode keras dengan harga diri gitu. Jadi nanti yang satunya ayu lebih jablok. Duh ngawur ngawuri. Kendoknya lagi diuncai cemoke guys lu diuncai. Jadi itu anak sih ternot. Menipuk ya lu. Ndoke ndegedek sing remek sing ning dapur Bu ya, Bu Kos. Mosok ke sing remek. Iya, kilo telat lho. Lho. Oke, guys, ndegedek. Disiki smoke. Bismillah berkah barokah ya. A few moments later. Ae terima kasih aja lali tutu-tutu labang-abang tutu-tutu labang-abang tutu-tutu labang-abang. Wassalamualaikum.